padha bakti banjur apa Bye.
dan nganti kami tanggengen aku krungu suaramu agiti kowe iki panem Brama nang ngarepe bapak jan kaya kesiram banyu sing wayu telung windu Panjenengan menika anggenipun paring pangalebana menika saestu menapa mboten? Lho. Adat sabenipun menika kula rak nggih rengeng-rengeng wonten griya mriki to. ya iya ning ra beda karo padatan iki. Bentenipun wonten pundi? Nek padatane Nggih. kowe iki nek nyekar sing wis cara saiki, ora kok nyekar tembang-tembang sing kaya jaman kuno. No. Dadi bombong atine bapak Nggih. kanyata liramu ki ya gegulang tembang-tembang Jawa kang wis padha disinau karo para winasis. Inggih, Pak. Kleresan kula sakmenika dados tuladanipun para cantrik-mentrik putri ingkang sami gegulang seni kabudayan, Pak. Pancen kudune ngono. Kowe kuwi sing nenuntun karo para mentrik kuwi kaya waranggana sing dumadi ana ing iki tlatah Gunung Kidul iki ra ya akeh sing waranggana anyar-anyar kuwi. Inggih. Kula raosaken pancen wonten bentenipun, Pak. Menawi riyen menika para pesinden-pesinden menika anggenipun menapa menika nyinden menika menawi dipun raosaken wonten ati menika aduh ecolan sekeco menawi sak menika napa nggih namung waton ngaten lho Pak. Ya ora kok. Nggih sinaosa sami sinau ning kantenan anggenipun sinau niku mbok bilih kirang dangu. Nek tembungmu nganggo kok yuk ora nganggo wong waton ku ya ora bener wong jenenge sinden ki ya ning gegulang ki temenanan kok ya. Kula niku tak le matur sing ingkang riyen-riyen menika ingkang sae-sae. Nek sak menika nggih kados kula ngaten menika nak umpami napa menika gegulang sinden utawi tetembangan ingkang kados ngaten menika ora wau ora pas napa mesti wonten klentunipun. Ya lumrah nek jenenge wong ajar utawa wong sinau kuwi mesti nganggo kleru lan luput. Apa ngaku kulino kok ora bener ki? Pak, niki lho Pak kula iki sing marahi kula niku nek napa umpami kula wonten pundi ngaten agih kepengin wangsul niku kepanggih bapak niku nggih ngoten niku. Bapak niku saged mawon damel raos manah kula menika rada seneng. Kok ming Anggenipun rada. ngendikane bapak menika mau lho. Kok ming rada. Gone seneng kuwi. Kok ming rada. Lah nggih Lah makane umpama tenan nggonmu seneng kowe iki dadi anakku agien ya. Ora dadi bojoku. napa nggih. Wah, kowe iki aku dadi anakku. Gumun, Pak. Apa meng Kula niku nggih gumun. Napa kula niku ki napa niki nek di ngendikake para-para niku pasuryanipun ketuan napa nggih, Pak? ya rada. Jenengan niku lho. Ora ya aku tak takon. Yo nek anakmu wis sakmono gedene, kowe iki isih arep ngaku kenya. Ngono? Lah nggih nek ten griya mboten nek kula wonten Jawi nggih. Kula nek upami ditakleti sinten ngoten nggih kula tesih dhewe ngoten. Oh, lah ya wis ora dong. Ya arep piye-piye nek wis jenenge duwe putra utawa duwe anak. Kuwi nek ditakoni wong, ayo ngaku apa anane ora kok yo dadak ngapusi. Oh, ampun napa pun ketok napa ngoten? Ampun napa ketawa? Ayo ketara to. Saking pundi Pak menawi nyuwun pangapunten, menawi panjenengan mirsani saking pundi Pak? Monggo Pak panjenengan menika ngendika ingkang saestu redene kula menika sak menika putranipun panjenengan. Ayo saka werna-werna wong aku yo ngerti umurmu kok yo dadak kowe takon apa isih kurang enom. Ora. Pangapunten Pak namung kegojekan Aku ki ya dong.
mergo atimu kok kaya rada susah. Lho. Kandhamu kuwi mung mergo ditakoni anakmu si Sigit Umbaran kuwi mau. Kula niku rak nggih bingung to, Pak. Kula bingung mikir anak kula Umbaran niku. Anakmu ki rak wis gedhe to. Tegese wis iso milah perkara sing becik lan sing ora. Lho. Anggih kula niku nggih pun pitados menawi Umbaran menika sampun akhir dewasa pun saged kados ngaten menika. Nek ngoten sing kula pikir, Pak. Ya nek pancen ana sing tok pikir aku rak wis kandha mau to. Kandha wae karo bapak. Syukur bapak ki iso ngekeki pepadang sing dadi petenge atimu. Ngaten, Pak. Piye? Umbaran niku rak pun ageng, pun akhir dewasa. Upami Umbaran menika benjang napa ajeng omah-omah. Niku kula seneng nek ngoten. Ateges mangke Umbaran niku mboten kesah saking sodo mriki. Kalih kula kalian panjenengan, Pak. Neng Umbaran niku saben-saben namung kalih kula. Ibu, sinten ta sejatosipun ingkang ukir jiwa raga kula menika, Ibu? Lah niku lho, Pak. Kula niku lajeng langgenipun jawab kados pundi? Anggenipun sulan wonten, Pak. Ya sing cetha. Nek Umbaran kuwi ora sawijine bocah sing kowal. Tegese bocah sing ora duwe bapak ki rak ora. Ah, iki reh ning si Umbaran kuwi rak wis dewasa, tegese wis gedhe, wis iso milah-milih perkara sing bakal dilakoni. Iki wis tekan mangsaning kala, tegese titi wancine nek lembayung kuwi mblakakake sapa sejatine wong atuwane. Neng kula niku tesih amrat ya, Pak. Kula dereng tega menawi badhe blakakake sinten ta sejatosipun Umbaran menika, Pak. Mergo kowe nek lunga-lunga ngaku isih ijen mau yo dadi abot arep ngandhake sapa bapakne. Nggih mboten ngoten niku, benten kok nggih. Niku ora nggih namung nggih napa menika nglipur nek kula menika nembe kesang nggih ngoten menika wau. Nanging ingkang kula pikir niku nggih niku wau, Pak. Ngono ya lho, Mbak Yung. Pancen anak kuwi sak mengkone kudu ngerteni sapa sing ngukir jiwa ragane. Mergo arep piye wae nek jejere anak kuwi sak mengkone bakal bekti karo wong tuwa. Nek kowe ora gelem blakake sapa wong atuwane, tegese sak mengkone anakmu si Umbaran kuwi ora bakal iso bekti karo wong tuwane sing ngukir jiwa ragane. Kula bingung tenan iki, Pak. Wis kon bloko wae, engko nek takon meneh kandha apa anane. Mergo ki ya wis tekan mangsane. Inggih, Pak. Kula nggih kedahipun ngrilakaken nggih, Pak nggih. Ya kudune kowe rila, mergo kuwi kanggo uriping anakmu. Sakwise ngerti wong tuane iso bekti mbangun miturut karo wong atuwane. Ning mangke nek si Umbaran menika ngawu tudang wonten Mataram pripun? Lah ya ora apa-apa to tegese sak mengkone nek iso ngawu tekan praja negara Mataram. Pisan sak ora-orane iso ngerteni sapa wong atuwane. Indonesia kok iso dadi wong Barang Pak. Kene. Nggih ya. Kowe bali le? Nggih. Kene.
Kowe mau tekan diubahan. Iki namung nuruti karep ati kula kemawon ya. Weh. Karepmu sing kepiye kok saben-saben kowe iki ilang tak dulu saka ing sada ngiring kene. Hah? Nggih, nyuwun pangapunten ya. Estunipun kula sawetawis mapan wonten ing sada ngiring menika. Wekdal-wekdal menika rak ati kula menika sawebunet. Mila kula namung nuruti karepan ati kula menika pados katetreman, pados ayeming ati kula ya. Dadi nek atimu bunek kuwi kudune kowe iki kandha eyang utawa kandha marang ibumu supaya ing sak mengkone atimu sing bunek kuwi ora dadi sasar len mlaku. Kula kedah matur ingkang kados pundi malih to ya. Ingkang kula rasaken menika rak kula peningin urip pengin gesang menika kados tiyang limrah wonten ing sada giring menika. Apa uripmu Gesang ingkang jangkep ingkang genep ngaten menika ya. Apa uripmu ning giring karo eyang karo ibumu ki durung rumangsa genep apa? Hah? Apa sing kurang? Kondo. Hah? Nek pancen njaluk titian sing model apa? Nggih boten menika. Hah? Boten babagan menika ya. Kula menika rak tinitah tiyang limrah menika wonten ing alam gesang menika kedahipun wonten ingkang lantaraken wiji tuwuh wonten ing alam gesang menika to ya. Ngantos dugi sepriki kula rak dereng mangertos tiyang sepuh kula ingkang pinangka tiyang sepuh kula dereng mangertos to. Pak, Piye? Piye? itu lho Pak. Menika lho ya. Ya nek ibumu ora wentala ngandhakake sapa wong atuamu sing pinarya lantaran kowe iki binabar ning jagat raya iki kok aku sing kandha. Yen ngaten kula menika gadah tiyang sepuh to ya. Lah ya duwe to. Kula wastani menika kula menika namung procot saking watu napa dos pundi. Apa tahu krungu watu do ijapan apa? Nggih dereng nate ya. Nek kok saben-saben kula menika nyuwun priksa dhateng ibu menika ibu tansah mendel menika kula dados bingung to ya. Ya wong kowe nek ngacarani wae ya ngacarani wong dadi manten ora watu dadi manten. Yang menika saged gegujengan katut kula menika ngraosaken bunek kok yang malah mubeng minger. Nek jenenge titah ing Gusti sing aran urip kuwi mesti ana lantarane. Nek kayu watu sing mati ya ora iso. Nanging menawi wonten lajeng sinten enjang? Menapa tiyang 10 menika sampun dubu gening pejah napa tasih gesang? Rak kula saged pinanggih to ya. Mbok ngendika kemawon menapa wontenipun to ya? Ramamu ki isih sugeng. Yang sepuh kula menika tasih gesang. Nanging kok dugi sepriki kula mboten wonten keterangan ingkang cetha to ya. Mergo mapane ora ning sada ngiring kene. Tiyang sepuh kula menika mboten mapan wonten sak kiwatinipun sada ngiring. Lajeng sinten? Ibu. Mbok cobi ibu menika ngendika ingkang walaka matur ngendika ingkang cetha ta Ibu. Kula niku ora bingung saben-saben kula kepethuk. Rewang kanca kula menika ajeng kula wangsulan kados pundi, Bu? Iya, Le. Mbok ngendikake mawon to, Ibu? Pak, ora beres panjenengan mawon, Pak. Kula boten tega. Wis kudu bapak. Nggih. Ning ora rumangsa isin kok nek bapak sing Boten, Pak. ya nek isin ki ya kebangetan to. Kebangetan saking pundi to, Pak? Arak gawanmu kuwi priyayi luhur to. Dadi ora kudu isin. Nek perlu bombong atimu. Inggih, Pak. Lho sewu ya. Kok krungu kowe mau? Kok tiyang sepuh kula menika yayi luhur menika mbok sinten ngendikake mawon to ya? Kok saya bingung to marang Ngono tak kandhani. Sing ngukir jiwa ragamu kuwi ora ana liya Panembahan Senopati Kalogo ing Mataram.
menika rak mboten gegujengan to. Eyang ngendika ingkang sak nyatanipun to menika ya. Piye Lembayung? Dadi nek aku ngandhake sak tenane mah dianggep guyon. Hah? Mbok kowe iki kandha nenanake apa sing tak omongke kuwi. Le, umbaran anakku sing bagus dhewe. Bener ngendikane eyang yen kowe kuwi putrane Kanjeng Panembahan Senopati. Ibu iki ora teges isin. Ning mergo kahanan sing ngumudhokake aku kudu kaya ngene iki. Nyun sewu Ibu. Ibu ora bloko apa anane. Mergo ibu iki ngeman karo kowe. Nanging menawi kula menika putrane Kanjeng Panembahan Senopati kenging menapa Ibu mapan wonten ing Sodogiring menika? Pak, menika lho, Pak. Ayo diwangsuli to. Kedahipun Ibu kedah wonten ing Mataram. Nanging kene ngapa mapan wonten ing pradesan menika? Ngene. Aja gawe atine ibumu ki saya susah to, Le. Susah wong wingi urung tekan kuwi. Wis yo, wis tekan kuwi nanging eyangmu iki mubeng minger dadi aku lali. Wis ngono. Dos pundi ya? Nggone Cetanipun ibumu kados pundi? nggone ibumu mapan ana ing Sodogiring. Kuwi pancen dijarak saka kersane Kanjeng Panembahan Senopati Ngaloga. Mergo garwa dalem kuwi ora mung siji, kepara garwa selir kuwi jinan. Bener, Le. Mongko yen kowe ngawak Sudarmono ing Mataram, iya nek kowe iki diakoni minangka putranipun Kanjeng Panembahan Senopati. Nek ora, rak yo ibu iki to sing keloro-loro. Nggih. Nyun pangapunten Ibu. Ning rene ngendikanipun Ibu kalih Eyang, tiyang sepuh kula, Sudarma kula menika ingkang gadah panguwas wonten ing Mataram. Teges mangkenipun kula saged kuwasa wonten ing Mataram rak ngaten to ya. Neng ya kuwi iso wae kowe dadi panguwasa utawa tedhak turunmu sak mengkone. Neng nek wektu iki kowe durung bisa. Mergo ngene, Sebabipun kados pundi ya? tak kandhake sejarah sing wis kelakon sing kepungkur. Zaman eyangmu pemanahan, eyangmu Penjawi. Kuwi isih minangka prajurit ana ing Pajang. Dadi sakwise arep surut kahanan ing Praja Pajang, banjur namamu kuwi nampa dawuh supaya merjaya dipatirya penangsang sing digdaya Sekti Mahambara. Banjur diparingi bumi Mentaok sing saiki dadi Praja Mataram kae. Ning kuwi merga entuke Wahyu Ratu kang bakal ngratoni ing rak tanah Jawa. Nek jane yang sing entuk wahyu kuwi, Ingkang pikantuk wahyu menika Eyang. Yen ngaten Eyang, kadunungan wahyu menika nggih turune dhateng kula ngaten apa ya? nek kudune heeh. Kok kedahipun nak kula malah sansaya bingung to ya. Kok saged ngaten to ya? Dadi rikala semono Kanjeng Sunan Kali kuwi sakwise nyethakake saka saperangan wali ngendikake bakal ananing tumruning Wahyu Ratu ing tanah Jawa. Banjur aku, eyangmu pemanahan, eyangmu Penjawi kuwi rene dadi siswane. Dadi siswane Kanjeng Sunan Kali padha gedhekke prihatin, gedhekke laku. Lah aku tumeka ana ing tlatah Gunung Kidul kene ya mirunggan ana ing
tlatah Giring. Nah, wektu kuwi aku wis entuk wahyu kang maujud klapa muda saka klapa wala sing aran klapa gagak emprit. Ning ana pralampita sing kudu tak ombe sak degan kuwi entek. Sak banjuripun kados pundi Jang? Reh ning wektune kuwi esuk-esuk aku banjur lunga ning Tegalan. Karepku nek wis bali saka Tegalan, gondangku ngorong aku ngelak banget mesti bakal entek degan sak degan. Nah, ora ngerti ya. Adi pemanahan teka ana ing Giring kene. Saka Pajang. Reh ning mlaku adoh tekaning Sada Giring. Rumangsa ngelak. Golek banyu kanggo ngombe ora ana, weruh deganing paga. Banjur diparasi. Terus banyune diunjuk sak degan tek. Ngono. Lah, wektu ngunjuk degan banyune nganti entek kuwi mau eyangmu ki bali saka Tegalan. Rening aku ngandhake nek oleh wayu sing wujude degan gagak emprit mau. Yur banyune wis diunjuk karo adi pemanahan. Sing semono bakal bisa nurunake wiji ratu ing tanah Jawa iki. Aku ngempek kamukten saka wahyu sing wis nggonku oleh kemau. Ning wangsulane adi pemanahan kapindho nganti kaping 6 alambo alam. Kaping 7 agi diolehi. Mula nek kowe arep ning Praja Mataram eyangmu oleh. Ning ora rila legawa nek kowe ngrangsang panguwasa ing Kutagara. Merga kuwi durung titiwancine. Ya, Injih Jang. Sak menika kula sampun mangertos dodok salipun sejarahipun nalika semanten ngantos ing mangkenipun ing kados dah turun ingkang kaping 7. Nanging kula badhe nyendikane menapa ingkang dados dawuhipun Jang. Kula badhe kepengin ngawau Darma dhateng Mataram Jang. mantep gonmu. Iki sampun Bakal ngawau Sudarma. Lembayung. Inggih, Pak. Rikala semono rak Kanjeng Panembahan Senopati Ngaloga jengkar saka Sada Giring. Nggih. Sakwise laire si Umbaran kuwi rak nilar duwung ligan. Sak mengkone kanggo bukti menawa Umbaran iki lumarap ana ing Mataram ngawu Sudarmane. Mula reh ning wis adreng karepane Umbaran dipundhut duwung kagungane Kanjeng Panembahan Senopati. Nggih, Pak. Kowe aja nganti rangsang panguwasa. pun ingkang tidak kita menceritaken kula boten tetep nyendikane menapa ingkang dados dawuhipun. Bagus. Nek, Injih. iki pusaka ligan kang diparingake Kanjeng Panembahan Senopati marang ibu. Iki kawan minangka bukti yen kowe putrane Nek ibu sampun mangestoni to. sing ati-ati. Yen ngaten eyang
kula nyuwun pamit kula badhe tumuli budal wonten ing metang. Yo. Nyuwun donganing pangestu. Muga Basuki Rahayu nggonmu bakal ngupati wong atuh. Kula nyuwun pamit, nyuwun tambahan pangestu. Ibumu mung micurung apa kang dadi kekarepanmu. Sampun pareng pamit lah Kang hati-hati. Lembayung. Dinteni ning kuburan sinabri ndedonga muga-muga si umbaran bisa kelakon apa sing dicedhia. Muga panjenengan dari akeh. Thank